Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah yang ke-283. Fama zalat matiyatu azmihi la yaqiru qararaha daiman tisyaruha ila an anahut bihadratil qudsi wa bisatil unsi mahallul mufatahati bal muwajahati bal mujalasati bal muhadatsati bal musyahadati bal mutalaati. Pamazalat mongko ora gingsir-gingsir, ora leren-leren apa matiyatu azmihi tumpaan azame akil. Azmuhu tegese azame akil asyabihu kang diserupaaken bil matiyati kelawan tumpaan. Iku la yakiru ora tetep qararaha ing dalem panggonan tetepe matiyah. Liada mima krono ora anane barang ya ungkuha kang ngalang-alangi apa maha ing matiyah. Wa wa utawi ma iku at-ta'alluqu gumantung bi ghairillahi lawan liyane Allah Subhanahu. Bayane minat dunya saking dunya wa kulli ma lan saben-saben barang ya oku kang ngalang-alang ya apa ma asalika ing salik ngalang-alangi anil wusuli saking tumeka maring Allah. Bayane ma ya uku minal karomati saking pira-pira karomah wal mukasafati lan pira-pira kasaf kabukae tabire ati penyingkapan wal ahwali lan pira-pira hal pira-pira hal pira-pira kang dirasakno ati bal maqamati lan pira-pira makom pira-pira kedudukan. Fa inna dzalika krosetune mengkono-mengkono ma iku yukifu ngendhekaken apa dalik matiyatahu ing tumpaane akil. Ngendhekaken ani suluke saking suluk bal qararu utawi maknane qaror iku maudhiul istiqrari panggonane tetep. Ba makna kauni qarori halan utawi makna anane tetepe matiyah iku la yakiru ra tetep
apa kaun iku anaha setuhune matiyah iku idza nazalat tatkalane temurun apa matiyah fi maudhi'in ing dalem panggonan tatakhilu kang budalan apa matiyah anu saking maudhi' wala tajalu lan ora ndadekaken apa matiyah ing maudhi' ora ndadekaken watonan ing panggonan tetep palayas kunu mongko ora condong apa kalbu atine akil ila syai'in maring mengkono suwiji-wiji saking maring suwiji-wiji mindalika saking mengkono maudhi' kama kedene barang wa kang utawi ma iku muqtaddu tahaqquqi patrapane nyatakaken fi maqami zuhdi ing dalem maqam zuhud. Wa qawluhu utawi dawe musannif daiman hale langgeng apa tisyaruha lumakune akil lumakune matiyah ai sayruha tegese lumakune matiyah katafsiri kaya dene nafsiri ngarepeni lima maring barang qoblahu kang ing dalem sadurunge qauluhu ila an ana khot hingga yento an diprok kulungguh apa matiyah ay hasolat tegese hasil apa matiyah wastaqarat dan tetep apa matiyah tetep bi hadratil kursi ing dalam pengayunan suci ay tanzihi tegese suci bayau te hadratil kursi iku hadratur rabbi pengayunane pangeran subhanahu wa bisatil ungsi lan lemek ayemati ail bisati tegese lemek alladzi kuluman kang utawi saben-saben wong jalasa kang lungguh sapa man ali ngatasé bisat iku hasola hasil lahu maring man apa al ungsu ayemati wa utawi bisat iku tilkal hadratu mengkono pengayunane Allah fasabbaha mongko nyerupaken sapa musannif ha ing hadrah disurupaken bi hadrati malikin lawan pengayunane ratu andimen kang agung ratu dunya yastariku kang istirahat sapa al-wufudu pira-pira rombongan tamu tegese delegasi ira wasalu tatkalane wis tumeka sapa wufud ilahi maring malik wajala sunan lungguh sapa wufud ala bisati ing atase lemeke malik tuma bayana monggo kari-kari nerangaken sapa musannif sifati tilka hadrati ing pira-pira sifate mengkono pengayunane Allah dan biqaulihi kelawan dawi musannif mahalil mufatahati penggunane
kabukae ati. Ayil fathi tegese kabukae tabir anil kulubi saking pira-pira ati. Wal muwajahati lan madhep maring Allah. Ai al-iqbali tegese madhep minallahi maring Allah subhanahu. Wal mujalasati lan panggonan sibuk. Lungguh-lungguh panggonan sibuk. Biaya sira kelawan yen to dadi sapa Allah subhanahu iku hadiron hadir mahu ing dalam sartane man. Wal muhadatsati lan panggonane ngaturaken pematur omong-omongan, ngaturaken pematur berbincang-bincang. Bi ayu kalimahu kaul yen to ndawi sapa Allah ing man fisirihi ing dalem atine man dawi bil ma'arifi kan pira-pira makrifat wal asrar lan pira-pira rahasia bal musyahadati lan nyawang Allah biayu syahidahu lawan yen to nyawang sapa man ing Allah oleh nyawang bibatinihi kelawan batine man ba'da ghaibatihi ing dalem sakwuse ilange man ilang ankhisihi saking peningale man, saking peningale, saking indrane. Bal mutalaati lan ningali Allah. Ai bi ayatamakkana tegese lan yen to mapan sapa man minal musyahadati saking nyawang Allah. Bayat lu ulan ningali sapa man ala ulumil ghaibi ing atase pira-pira ilmune perkara kang samar. Fa inna syakhsu moko setuhune sijine wong iku ida dakhala tatkalane mlebu sapa sahos ila hadrati malikin maring pengayunane raja adimin kang agung min muluki dunya saking pira peratu dunya yahsulu mongko hasil lahu maring man awalan ing dalem kawitane apa al-mufatahatu pembukaan. Contohnya pembukaan bi ayu Fatihah lan yen to ngawiti sapa sahos dari kamalika yang mengkur-mengkuno ratu ngawiti bisalami klan uluk salam wa yufatihahu lan ngawiti sapa malik ing sahos birodi kelawan jawabi salam. Soal muwajahatu mongko kari-kari hasil apa muwajahah adep-adepan biayub bila kan yen to madhep sapa sahos ale ngatasé malik biwajihi kan wajahe malik faqad yakunu mongko temen-temen ana sapa sahos halas salami ing dalem tingkah salam iku mu'ridun mingu anu saking malik
Sumal mujalasatu mongko kari-kari hasil apa lelungguhan barengan lungguh bi ayu jelisahu klan yento minaraaken sapa malik ing sahos dipirak pinaraaken baina yadahi ing dalem ngarsane malik. Sumal muhadasatu mongko kari-kari muhadasah ai takalumu tegese guneman mahu ing dalem sartane sahos li anna dzalika qasune mengkono-mengkono muhadasah iku samratul mujalasati buai rewangan lungguh. Sumal musahadati mongkari-kari nyawang. Mongkari-kari nyawang. Nyawang Allah iku salah. Sumal musahadati harokate salah. Sing bener sumal musyahadatu. Mongko nuli nyawang malik. Nyawang malik ora nyawang Allah. Wong ki nyontokno ratu dunya. Badalika te mengkono-mengkono musyahadah. Iku ana malika setune ratu iku kot yakunu. Terkadang ana sapa malik iku sahiba jalalin. Wong kang anduweni kemegahan. Kemegahan sifat keagungan. Fala yazamu mongko ora tetep utawa ora mesti mina julusi saking pinarak baina yadaihi ing dalem antarane ngarsane ratu. Bal mujalasati lan saking muhadasati omong-omongan berbincang-bincang nahu ing dalem sartane ratu apa musyahadatuhu ningali ratu bal yutriku balik ndengkluaken sapa jalisuhu wong kang ngancani lungguh ratu kumbaturi lungguh ratu roksahu ing sirai jalis min haibatihi saking haibai saking kewibawaane ratu. Sumal mutolaatu mongko keri-keri ningali alati kang ya kang utai mutolaah iku tamakkunul musyahadati kongange nyawang au yuratu utawa dikarepaken bil musyahadati lawan musyahadah apa musyahadatul ahwali ningali pira-pira tingkah andhairati kang jaba. Dabil mutolati lan dikarepaken lawan mutolaah apa musyahadatul ahwali ningali pira-pira tingkah albatinati kang jero. Fa innahu krastune kelakuan iku la yu'rafu ora diweruhi apa halul maliki tingkai ratu batinan ing dalem jerone ila ba'da syiddati ta'amuli ange ing dalem sause banget angen-angen. Pada mongko utawi iki iku haluman tingkai wong wasala kang wus tumeka sapa man ila hadratil maula maring pengayunani bendoro yakni Allah subhanahu.
Fa innahu kana setune man iku yuqabiluhu madhep sapa la ing man bi anwa'in kam pira-pira werna minal futuhati saking pira-pira futuh pira-pira pambukane ati bal karomatilan pira-pira keramat batu hafilan pira-pira peparing asaniyati kang indah-indah utawa kang luhur bal ulumilan pira-pira ilmu bal ma'arifilan pira-pira makrifat arobaniyati kang bangsa kepengeranan alati kang layak rifu kang ora weruh tafasilaha ing perinciane pira-pira perinciane lati ilaman kejaba wong basola kang wis tumeka sapa man hunaka ing dalem kono-kono hadratil maula badakulan ngincipi sapa man mudhaqo ahlil qurbi ing dalem pangincipe wong ahli kebaret Allah batam kini lan mapan jalana muga-muga ndadekaken ing kita sapa Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh minhum setengah saking mengkono-mengkono ahlul qurbi wa karamihi lan kawan kanugrahane Allah minhum ku ahlul qurbi utawa man wasala amin muga-muga nembadane Allah ing penyuwun kita fasal mongko dadi apa hadratu pengayunan ay hadratu rabbi pengayunane pangeran subhanahu iku muassasa qulubihim susuwe pira-pira atine arifin ai maudi alladzi tegese panggonane barang taskunu kang manggon fi ing dalem landi apa kulubuhum pira-pira atine arifin kaasitairi kaya susuwe manuk ilaiha maring hadrah ya'wuna padha ngungsi sapa arifun wa qalu ta'idai musannaf wa fiha yaskunun lan ing dalem hadrah yaskunun padha manggon sapa arifin iku katafsiri kaya dene tafsir lima maring barang qablahu kang ing dalem sadurunge ma ai fasad tegese mongko dadi apa hadratu mahbubihim pengayunane zat kang didemeni arifin iku muasisa qulubihim susuwe atine arifin wa mustautinahum lan panggonan tetepe arifin fi dhahabihim ing dalam budale arifin wa iyabihim lan baline arifin wa habunala ing dalam kono-kono panggonan hasala hasil lahum kaduwe arifin apa at-tahaqququ nyataaken utawa mapan bimakomil fana iklan makom fana bal mahwi lan ilange pandangan wa hadza utawi iki iku makomul jam'i makom jam'i panggunane kumpul hadza utawi iki makomul jam'i iku wa utawi hadza iku intiha usafarihim katoke lungone arifin
wa su'udihim lan katoke munggahe arifin. Suma ba'du mongko kari-kari sakwuse tahakkuk bimaqamil fana ya tahakkukuna padha nyatakaken sapa arifin bimaqami dzalika lawan makome mengkono-mengkono makomil jam'i nyatakan al-farqa ing makom farki makom pisah bayuk marungan diperintah sapa salikin arifin bimukhotabatil khalqi kelawan ngomongi masyarakat bahwa utawi makomil farki iku amunudu kang dikersakaken biqaulihim kelawan dawe arifin al-baqai makom baqo bahwa utawi baqo iku makomun sijine makom faida nazalu Bapak niki penjelasane dawa. Kudu cermat, kudu detail, kudu hati-hati. Lah ngrungokno ya ngono. Ora melengak ya. Sing ngrungokno temenan kuwatir salah paham. Bapak mungkin nek dalu niki dereng tutup. Insyaallah penjelasane pengajian akan datang. Ki panjang banget nerangaken tiyang sing sampai dumugi makom bana makom bako. Iki mboten kena sembrono tiyang ngomong kadang-kadang nembe maca ngeten rumangsa wis. Para bapak pirang-pirang wong berobat sampun datang dokter diparingi resep kali dokter diparingi obat tapi obate dereng diombe ngakune wis berobat neng dokter padahal durung ngombe nggih periksa nggih sampun periksa nggih diparingi resep nggih ditukokno obat tapi obatnya dereng diminum. Di kapan esuk diwaca kapsul 2, kaplet 1. Gak diombe, diomongno tok. Kapsul 2, ya, kaplet 1. Diminum setelah makan. Diwaca tok. Awan yang ngono 2 kapsul 1 kaplet diminum setelah makan. Sore yang ngono diwaca tok. Terus ngaku-ngaku ya wis minum padahal durung. Padahal durung. Ku pirang-pirang tiyang sing dereng napa-napa ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku wis nyampe. Tanda-tanda nyampe pertama ngene, kedua ngene, ketiga ngene, keempat ngene. Padahal iku mung maca resep. Ngene para bapak iki klondhangaken alon-alon. Para bapak pengajian niki nerusaken pengajian sing riyen. Ingkang riyin tiyang menawi sampun nyumerepi eleke donya.
sampai kula terangaken Kanjeng Nabi ngajak sahabat ningali tempat sampah. Tengriko ningali enten tengkorak, ningali enten kotorane wong, ningali enten tulang-tulang binatang, ningali gumbal-gumbal sing amoh. Terus Kanjeng Nabi dawuh yo ngene iki donya. Ti olehmu golek sandangan biyen ngoyo. Terkadang sampai lali ibadah, terkadang sampai wani ngapusi wong, kadang sampai wani nyolong, kadang sampai wani ngerampok. Lah niku nggih. Jane ya mung niku lho dadi taek niku lho. Nah sandangan sing dituku ya ngene iku dadi gombal ngene iku. Gombal amoh rusuh pisan. Lah kendaraan sing biyen niku digoleki wong, napa iku kuda, napa ku unta, dadine ya tulang belulang seperti itu. Lah wong sing kedonyan, sing golek donya kaya ngono, akhire ya kok dadi tengkorak iko. Ikulah donya. Para bapak, kula imut nerangaken nalikane Nabiullah Ibrahim Khalilullah diperintah Gusti Allah siyahah kula lono. Akhirnya Nabi Ibrahim sampai temukan gunung. Nang dhuwure gunung Nabi Ibrahim menemukan sebuah rumah mempunyai 2 pintu. Nabi Ibrahim lebet, bareng lebet ternyata di dalam rumah niku enten gerdin terdiri dari emas, diberi spray dari sutra. Sing spray ini dihias nganggo emas mutiara. Duri gerdin niku enten sesosok jenazah. Jenazah ini ku diberi 70 unit perhiasan. Termasuk mahkota, pelat bau, gelang, kalung. Termasuk sumpit ning kuping niku, gros pun 70 unit perhiasan. Yang indah-indah. Terus gerdin yang di atas kepala niku ono koyok papan dari emas. Papan niku tertulis yang arti tulisan nama saya adalah Syaddad bin Ad. Saya hidup 1000 tahun. Saya berperang menang 1000 kali. Saya menikahi gadis 1000 gadis. Saya diberi anak laki-laki 1000. Saya kumpulkan semua harta di dunia. Saya dirikan sebuah surga di dunia. Namanya Iroma Datil Imad. Kul nate kok ceritakan panjang lebar. Akhirnya saya sakit. Setelah saya sakit, saya kumpulkan dokter-dokter sedunia untuk mencegah kematian saya. Ternyata kematian tidak bisa ditahan. Aku pun mati. Oleh karena itu, barang siapa yang melihat aku, jangan sekali-kali terpengaruh dengan dunia. Jangan sekali-kali terpengaruh dengan dunia. Li'anna dunya qattalatun hadda'atun
la'abatun li sahibiha. Karena dunia itu adalah pembunuh. Dunia itu adalah penipu. Dunia itu adalah pembuat permainan kepada pemiliknya. Oh Bapak, niku tertulis wasiate Saddad bin Ad. Karena dia sampai akhir hayat tidak membawa iman, merasakan pedihnya siksa. Para Bapak, karena dunia itu kota latun. Dunia secara pokok adalah harta, tahta, dan wanita. Dunia. Saniki para Bapak saged kita buktekaken nggih petinggi-petinggi kita. Ngati ningali TV mboten? Geger sakarepe dhewe. Urusan apa? Urusan dunya. Niku saged kita buktekaken pengajian hikam kita. Begitu pejabat tinggi punya wewenang yang hebat, sing jarene jenenge Antasari Asyari. Sampai akhirnya jarene membunuh krana tok-tok wong wedok. Wong wedok itu juga dunia. Membuat permainan, urusan berkepanjangan, petinggi negara kupuh sibuk sampai ora patek ngurusi ekonomi rakyat. Urusan wong wedok sitok tok. Boten karena harta jenenge anggoro anggodo. Nggih mboten karena harta disuapkan. Nggih. Akhire pejabat-pejabat kupuh kabeh, goncang. Kursi kedudukan mereka gonjang-ganjing, koyok kena gempa. Nggih mboten? Gak leren-leren. Urusan iku tok. Iku persoalane duit. Urusane bondo. Itu namanya la'abatun, membuat permainan. Khadda'atun, pembujuk, penipu. Mau kapan wis kubudunya mesti seneng goroh, seneng bohong. Siji ngakoni jerene iya kawitane, kemudian dicabut ganti ora. Nggih mboten? Apa muladi-muladi? Nggih mboten. Iku urusan dunya. Dunya iku kotalatun pembunuh. Nggih. Ya mergo wong wedok membunuh bojone. Nggih. Sing bunuh sapa ya sing nyenengi. Jarene lho. Mbuh kok putusan ning kok piye. Tapi sudah jelas. Ya para bapak niki satu bukti dunya ini. Ora ana donya iku mulus tenan-tenan. Mulane kapan dane hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Ya, seneng dunya itu menjadi sumber segala kesalahan. Menyuap kesalahan, menerima suap kesalahan, wong gedhe nampa suap kesalahan, bujuk kesalahan, tidak adil kesalahan. Akhire nggih sing jenenge KPK ku mesti kudu didukung ambek polisi, didukung ambek jaksa saking keperluan dhewe. Nggih mboten? Iki mung duit. Duit ku mung kertas ditok ngoten lho, Pak. Nggih. Masyaallah. Gak enak duit ku gak enak. Jajal sak gebok nang panganan lah gak enak. Wis enak sate kambing. Tapi cukup membuat heboh. Itulah namanya dunia. Kapane wong wis jenuh ambek dunia, muak ambek dunia, maka dia akan terus berjalan menuju Allah. Menuju Allah.
Para bapak niki mungkin nggih keterangane pertama dimulai saking terjemahe dereng kula waca. Niki makom sing diterangken niki jenenge makom zuhud. Jadi tiyang kapanpun boten terpengaruh atine mbek donya, men muak ambek donya niku jenenge wong zuhud. Wong zuhud niku disebut zahid. Para bapak, wong zuhud. Wong zuhud niku didawaken Abu Hurairah besok kanca lungguhe Gusti Allah. Niki mengke sing terangken bab lungguh. Nggih. Berdiskusi dengan Allah, muhadatsah ambe Allah, omong-omongan ambe Allah. Sing diceritaken ngoten mangke. Abu Hurairah radhiyallahu anhu dawuh, "Julasa'ullahi ghadan ahlul wara'i wazuhdi." Teman duduk Allah besok itu adalah ahli wirai dan ahli zuhud. Nek wonten kaum sufi ngandakno teman duduk, ojo sampean kira lungguh Gusti Allah duwe bokong. Ojo dikira Gusti Allah duwe bokong kaya awake dhewe. Mboten kok duwe bokong kaya awake dhewe. Tegese tiyang niku mun sing diketoki namung Allah. Ketoki namung Allah, ora ketok sapa-sapa. Nggih. Ora ketok sapa-sapa, sing ketoki mung Allah. Panggonane derajate dhuwur sampai digambaraken teman duduk Allah. Para bapak, enten seorang raja punya teman duduk, raja dunya lho. Mboten enten teman duduk nek mboten dhuwur derajate. Nggih. Raja iku sing dadi teman duduke sapa ya penasihatnya, perdana menterinya, kemudian pengawalnya. Oh, ini teman duduk. Mboten saged dadi teman duduk nek mboten pangkate dhuwur. Iki sing dimaksud julasaullah iku pangkate dhuwur mungguhe Gusti Allah. Iku wong sing ahli wirai, wong sing ahli zuhud. Zuhud niku napa zuhud? Sing didawaken wonten syarae niku wau. Sing nyarai iku jenenge Asy-Syaikh Abdullah bin Hijazi Al-Ma'ruf Bisyarqawi. Abdullah bin Hijazi yang terkenal dengan sebutan Syarqawi. Iku ngarteni zuhud itu apa? Zuhud itu adamu ta'alukil qalbi bi ghairillah. Di artine niki mboten kumantil liyane Allah. Sing dikumantili namung Allah tok. Nggih. Mboten kumantil liyane Allah. Liyane Allah iku apa? Donya. Niku liyane Gusti Allah. Gak kumantil ning donya. Nggih. Banjur saterusé apa? Nggih. Nggih termasuk kabeh barang sing menghalang-halangi wusul maring Allah. Niku liyane Gusti Allah. Sing menghalang-halangi wusul maring Gusti apa? Pengin keramat. Dadi aja sampai nglakoni wiridan, nglakoni poso, nglakoni suluk, nglakoni thariqah pengin keramat, aja sampai. Karena pengin keramat itu termasuk penghalang. Penghalang. Perintahe kun thalibal istiqomah
wala takun tolibal karomah. Jadilah kamu orang yang mencari istiqomah. Janganlah kamu orang yang mencari karomah. Karena apa? Karena istiqomah itu adalah perintah Allah, itu disenangi Allah. Tapi kalau karomah disenangi nafsu. Disenangi nafsu. Bi ono wong thariqah takon, iku wis pirang taun mlebu thariqah? Men enten 20 taun. Mun saged mabur dereng. Saged ning dhuwure ranjang. Takone kok iso mabur. Abi Yazid Al-Bustami iku dawuh, nek ana wong bisa mlaku ning dhuwure banyu, bisa mabur ning awang-awang, bisa sila ning awang-awang, bisa ngelempit waktu, bisa ngelempit bumi, 1 jam bisa mengelilingi dunia. Jangan terpengaruh, jangan tergiur. Sekarang lihat dulu orangnya, bagaimana ia melakukan syariat. Syariate ya apa? Ya apa oleh nglakoni perintah Allah. Ya apa oleh ninggal larangane Allah. Deloken. Nggih. Para bapak sampai winginane kulaturaken ana wong ngaku dadi wali agung. Bareng petuk Syekh Yazid ternyata meludah ke arah kiblat. Balik, aku gak percaya dek waline Allah. Waline Gusti Allah mesti njogo adabe Rasulillah. Rasulullah geting nek ana wong ngidu ke arah kiblat. Sampeyan ya apa Bu nek ngidu? Ojo tertipu. Nek masalah 1 jam mengitari bumi, mengitari dunia, kalah mbek iblis. Iblis iku ora sampai sajam. Ya, 1 menit sudah bisa keliling jagat. Sak pinter-pintere karomah bisa mabur, isi kalah ambek burung elang. Sak pinter-pintere wong bisa mlaku ndure banyu, isih kalah ambek iwak laut. Para bapak, ojo tertipu. Mulane nglakoni apa-apa ojo karomah. Para bapak, sak teruse maneh ojo mukasyafat. Mukasyafat iku hati iku tersingkap tabirnya. Tabirnya ku tersingkap. Tabir yang menghalang-halangi melihat barang gaib. Winginane mun kula jelasaken dateng panjenengan. Pemukasawah kuwabut. Nek oleh amanat barang gaib, nek ora sampai disampekno amanat niku jenenge khianat. Nggih. Nggih monggo critaken panjenengan. Romo Yai Jalil dawuh teng kula, Yai Jamal tiang amalan niku mula nyuwun Allah biasa-biasa mawon. Mboten usah nyuwun sing aneh-aneh, biasa-biasa mawon. Nggih. Kula niku diparingi weruh-weruh ngoten niku kathah Yai Jamal. Kula nangis teng Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula nyuwun biasa-biasa mawon. Wabut Nyai Jamal paringi mukasyafah. Ngepasi kula teng kuburan enten tiyang nangis mbengok kula. Abdul Jalil, aku ku disiksa ning kuburan. Keluargaku lali mbek aku gak tau kirim apa-apa. Kandhanono keluargaku ning Jakarta. Manggon ning jalan anu, lorong anu, rumah nomor sekian. Ya Jamal, aduh, aku kangelan yang Jakarta.
Proko sampean dititipi ngene budak gak Jakarta. Orang ngandel. Apa maneh amanate wong mati gak nyangoni. Abot para bapak. Apa maneh sampean muka safa dibuka ati sampean tangga sampean ana wong zina. Sampean terus iso ngempet kira-kira. Nun? Sampean duwe tangga cedhek ngono lho. Tangga sampean ku wayu ngono. Tapi sing lanang keple. Berkuwi sing lanang keple iku sing wedok golek-golek, sing lanang wis gak iso ngladeni. Akhire kapane wong gagah, wong kuat diladeni, wong gagah, wong kuat diladeni. Sampeyan ngerti setiap ngladeni wong lanang liya sampeyan ngerti. Kira-kira sampeyan duwe tanggung jawab enggak ngilingno. Wani sampeyan ngilingno. Sampeyan ngilingno ditawani pisan ndak sampeyan melu-melu kok. Abot para bapak. Abot. Jangan diparingi Gusti Allah ngerti atine wong, kretengke atine wong. Jangan saged ngempet. Saged abot niku. Nek sampean ngomong jenenge buka rahasiane Gusti Allah. Muka safat. Ahwal kondisi ati. Kondisi ati seneng maring Allah. Wedi maring Allah, ayem bersama Allah. Iki jenenge ahwal. Banjur makomat, derajat-derajat yang tinggi. Apa makome makom tawakal, apa makome makom wirai, apa makome makom zuhud, apa makome makom tafwid, apa makom taslim. Ya. Para bapak kok pengen ngoten niku, iki jenenge nuruti nafsu. Nuruti nafsu. Kono hal-hal sebetu hal-hal yang aneh, wong nek sing ketok duweni ngoten niku, maka akan dihormati dan disanjung oleh masyarakat. Dadi nek sampean nggih ngoten niku tuh disanjung masyarakat, dihormati, seneng sampean. Ini adalah juga termasuk hal-hal yang menghalang-halangi wusul maring Gusti Allah. Halang-halang. Dadi sing dane zuhud iku atine gak terpengaruh liyane Allah. Liyane Allah niku napa? Ya niku wau siji masalah dunya. Masalah dunya iku ya harta. Ya kedudukan, ya pengaruh, ya wanita, dan lain-lain. Kudunya. Banjur hal-hal sing disebut niku wau termasuk napa? Pengen karomah, pengen mukasafah, pengen makomat, pengen ahwal. Nah, kapan sakit menghindari niki sedaya saking jerone ati niku jenenge makom zuhud. Para bapak makom zuhud niku nggih tingkatane nggih werna-werna, satu sama lain mboten padha. Nggih. Tinggi rendahnya mboten sama, padha-padha zuhude. Kaya dene kula pengen sekolahnya sampun sekolah aliyah. Podo-podo sekolah aliyah niki satu sama lain ndak sama. Kula gambaraken makom aliyah. Engko sekolah aliyah niki mboten podo, enten sing kelas 1, enten sing kelas 2, enten sing kelas 3. Mboten podo. Podo-podo kelas 1, podo-podo kelas 2, podo-podo kelas 3, satu sama lain tidak sama. Ya podo-podo kelas 3, tapi nilainya telu.
Ono kelas 3 nilainya 5. Setiap ujian 5. Ada yang nilainya 9. Paham Pak nggih? Di makom zuhud, makom qanaah, makom tawakal itu tidak sama satu sama lain. Enten sing makom zuhud niku didawaken atine gak terpengaruh dunia walaupun tangane kebek dunia. Atine gak terpengaruh duit walaupun tangane kebek duit. Boten terpengaruh kedudukan walaupun dia menduduki satu kedudukan. Ngono Bapak, nek jenenge gak terpengaruh ya mesti adil. Ora kok ngerebut mempertahankan kedudukan. Nek pancen napa suap ya muni ngono lho. Gak nggegirno jagat. Nek pancen nampa ya muni nampa ngono lho, jujur. Ora Bapak. Nggih. Dadi iki jenenge sik terpengaruh ambek kedudukan. Dadi wong duwe kedudukan tapi atine gak terpengaruh ambek kedudukan, merasa kedudukan itu amanat berat dari Allah. Jujur, adil. Nggih. Ora Bapak. Nggih. Boten terpengaruh. Nah, semanten ugi tiyang kadang gadah duit kathah. Duwite kathah ning ora terpengaruh ambek duit. Nggih. Nomor loro yen duwe duit tapi titik. Dikandakno wong zuhud niku enten sehari semalam niku namung gadah simpenan 1 dinar. Dadi nginep bengi-bengi mboten duwe napa-napa, duwene 1 dinar tok. 1 dinar ku para bapak krus sakniki berarti 1 juta. Enten wong nggih wong zuhud niku sehari semalam hanya punya simpanan 1 dirham. 1 dirham niki para bapak niku cara saniki 100.000 nggih nilainya. Enten wong zuhud niku simpanan untuk persiapan kebutuhan sehari semalam hanya punya uang di bawah 1 dirham. Ya ana sing 2 danik, ada yang 3 danik, ada yang 4 danik. Danik niku napa danik iku pecahane 1 dirham. 1 dirham pun dipecah dadi 6 danik. Nggih. Jadi sebutan sak danik itu artinya 1/6 dirham. Kira-kira nek sakniki 1 dirham iku 100.000. Enten para bapak wong sing zuhud ku kaya manuk. Kaya manuk. Ini zuhudnya sudah disertai dengan tawakal. Koyok manuk orang disimpenan belas. Jadi bengi, neng susuwe, neng omahe cara wong zuhud, ora duwe apa-apa. Dene sesuk wayahe mangan budal golek. Engke mulih ora nggo apa-apa. Besok budal golek maneh. Nggih. Enten sing mung zuhud ngoten. Dawe Asy-Syaikh Junaid Al-Baghdadi, zuhud adalah kululul aidi minal amlak bal qulubi minat tatabbu'i. Zuhud ku apa? Zuhud iku tangane sepi, enggak ada uang. Artinya juga sepi, tidak ingin uang. Ini ki dhuwur. Dadi tangane gak nyekel apa-apa, atine gak pengen apa-apa.
kejaba mung pengen Allah. Banjur Syekh Junaid malih dawuh malih zuhduku istisgharud dunya wa mahbu asariha minal qalbi. Menganggap remeh ning donya. Nggih. Kalau Bapak kalau sampean sik adoh wong ngetokno dhuwit kangge bantu Khalid disuwang-sawang angkane pira? Angkane pira? Dibutak badak delok angkane, kok gedhi rupane abang gak sida didelep nenek. Dibadak kok rupane biru, angkane 5000 lebokno maneh. Barang ditarik kok angkane hanya 130 jabut cemplung. Ngono ngaku zuhud ahli thariqah. Masih jauh. Diniki diwaca bab zuhud orang yang zahid diwaca iku ben demen. Nggih. Ben demen karo wong sing ahli zuhud. Kesene seneng kali wong sing ahli ma'rifat. Mergo almar'u ma'aman ahabba, orang itu akan bersama dengan yang disenangi. Menawa sejarah disebut-sebut, kata-kata mutiaranya disebut, singgo atiku dadi seneng niru sedikit demi sedikit. Mboten ngira niru bareng padha, wah mboten ngira. Nggih. Mboten ngira. Sing penting nek niru ku jenenge sambung. Nggih. Mahabbah iku demen. Kapan wong mahabbah mesti ittiba, mesti manut. Manut, nurut, niru niku nggih angel, pas padha niku angel. Panjenengan diperintah ittiba'i Rasulillah nggih mboten? Niru pas Kanjeng Nabi iso? Mboten saged. Sing penting masa niru titik-titik jenenge sambung. Nggih. Nggih para bapak digambarkan kaya listrik niku. Listrik ku saking gerdu, kabele sak lengen-lengen. Nggih mboten? Mlebu teng omahe jenengan kabele mun muntir-muntir cilik ngoten sak driji. Nek mlebu teng mriki niki nggih sak lengen Pak kabele. Nen? Kabele yo cilik. Sing penting sambung. Mergo sambung yo murup, lampune murup mergo sambung. Nah, dadi kula jenengan enek sing ngaji hikam buka oleh-oleh, aja ngaji hikam gak kuat nglakoni. Beletek wong nglakoni. Dadi kersane demen akhlake wong biyen ku piye, akhlake biyen ku piye, kersane saged niru titik-titik. Saged niru. Nah, para bapak zuhud. Nek dawe Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani, zuhud itu apa? Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani dawuh, azudu tarku kulli syai'in yusghiluka minallahi ta'ala. Tarku kulli syai', meninggalkan segala sesuatu ya yang mengganggumu ingat Allah. Wis apa sing ndadekno ganggu eling Gusti Allah tinggal. Iku jenenge zuhud. Nek sing garing ganggu eling Allah ku kok omah sing bagus. Bedina ku mikiri material. Mikiri beton neser, mikiri semen, mikiri koral. Bangunane rong dadi koral entek, mikiri koral, duwit entek, wah utang ning ndi yo. Mikiri terus iku ndadekno nggih tersibukkan ingat Allah, terganggu. Nggih. Mobil sing bagus, nggih.
Adik mobil iku napa Pak? Al-kreditu. Suatu saat kok usahane macet bingung ditogah tagih. Bingung. Nek mbon ngoten niku bingung. Nek nggone kiai iku gak takon masalah zikir, nggih. Takon carane nyaur utang. Meninggalkan segala sesuatu yang tersibukkan hatinya dari Allah. Gesing ganggu eling Gusti Allah. Iku jenenge zuhud. Nah, para bapak niki zuhud. Para bapak kang sing zuhud niku mesti loman. Nggih. Kang zuhud niku mesti loman. Nggih. Lomane wong zuhud niku mun mboten nggih ndelok keduweane, mboten ndelok keduweane. Loman niku sendiri juga bertingkat. Podo-podo loman tapi lomane satu sama lain enggak sama. Loman niki para bapak enten sing bahasa Arabe sahak. Niki loman sing paling rendah. Ya loman dermawan tapi paling rendah. Niki bahasa Arabe sahak. Sahak. Sahak niku dos pundi? Sahak niku mau memberi kalau diminta dulu. Gelem wae ku nek dijaluki. Jaluki. Kelompok-kelompok ngumpul. Enten napa niki wae khol tulung agung. Kita memberikan sumbangan. Ayo kowe pira? Kowe pira? Kowe pira? Kowe 500 ya, mboten 50 mawon. Nah. Niki gelem wae ku nek dijaluki. Nek ora dijaluki gak ngowahi. Kira-kira apa mumplung gak diubengno sampean ngowahi? Hah? Ngono, ngiseni umplunge didelok-delok angkane ya. Lha niku lho. Nggih kadang-kadang ngumplung mubeng ku namung melu nyurung tok. Gak ngiseni. Dadi umplung mubeng iku rak cangkeme rak mengo to, Pak. Umplunge ku mengo cangkeme, kok nyemplungi, lah kok diseret tok. Seret ana, seret iku jenenge wong sing bakhil. Bakhil iku melegi. Wong sing bakhil itu sesungguhnya bakhil terhadap diri sendiri. Wong iku nek loman berarti loman terhadap diri sendiri. Iku lupa. Nggih. Ora Bapak, niku jenenge bakhil. Lho kapan kita niku tos ceritane wong sufi sing loman kok ngono, wong anu loman. Akhire kita tertarik, akhire riyadhah bab loman. Riyadhah ku latihan. Nggih. Latihan dari sedikit, Pak. Jangan belajar loman kok nek Jumat iku enten umplung-umplung sampe nyemplungi 100.000. Halah, mustahil. Mustahil. Atus pundi kapan Jumat kon tenumplung-mupeng ya kawitan nyemplungi 100. 100 apa ya 100 rupiah iku. Bareng ngono suk Jumat maneh ditingkatno 200. Besok Jumat maneh ditingkatno maneh 500. Besok Jumat maneh ditingkatno 1000. Jumat maneh ditingkatno 2000. Suamane ditingkatno 5.000. Kalau sudah latih, itu jenenge diriyadhoi, dilatih. Kapan mau latih, mboten abot nyemplungi 100.000. Iki besok kanggo aku dhewe. Diniati jariah kanggo aku, jariah kanggo bojoku, jariah kanggo anakku, jariah kanggo ibu bapakku sing sumare. Jariah kanggo mbah-mbahku sing sumare teko kabeh niku, Pak. Malah kok didhawuhi tiyang ajen, Pak. Nek pengin duwe anak sing apik, anak sing soleh,
setiap sampean sedekah sampean niati kanggo anak. Nggih. Setiap sedekah sampean niati, di samping wong tua sampean niati kanggo anak. Aku sedekah fakir miskin tak niati kanggo anak putuku. Tak niati kanggo anak putuku, anake ra apik-apik. Nggih. Anake kaya ngono, bapake mlegi. Ngono. Iki para bapak estu. Menawi kita ningali Mbah Khalil Bangkalan niku bapake jenenge Pak Abdul Latif. Niki mboten pinter ngaji. Tapi loman. Nggih, loman. Guru-guru sing mulangi Mbah Khalil masih pondoke pun pindah. Niku setiap bulan niku dikirimi hasil kerja. Hasil kerjane dos pundi nek hasil kerja niki para bapak? Nggih, upamane 100.000 upamane. Itu diambil hanya 20.000. Sing 80.000 didum guru-gurune. Sing biyen tau mulang. Sampeyan tau nguwahi gurune anakmu. Nukokno gudang garam Surya wis metenteng. Pengen di anak sing apik sedekah dinati kanggo anake. Cara ulama-ulama haji niku ngoten mulah niku putane hebat. Seneng sedekah, nggih, seneng sedekah. Nah, para bapak niku kapane nguwehi tapi laren dijaluki dhisik. Niku jenenge sahok. Jaluki dhisik nguwehi. Nggih. Enten edaran nyumbang Rajabiyah. Enten edaran nyumbang Mauludiyah. Setelah ada edaran baru nyumbang. Niku jenenge sahok. Para bapak nek munggah jenenge aljud. Jud niku nek manane nggih mulang, napa jenenge loman. Jenenge nggih loman. Aljud niku napa kasratul atok min ghairi sualin. Banyak memberi tanpa diminta dulu. Banyak memberi nggih tanpa diminta dulu. Bu jenenge jud. Badane jud niku munggah malih jenenge karom. Karom niku memberikan sesuatu dengan rela hati. Dengan rela hati, baik memberi sedikit maupun banyak. Tapi umumnya wong kapan bersifat karom itu kalau memberi sangat memuaskan. Kalau janji pasti ditepati. Itu jenenge karom. Saniki usum janji. Enggak ada bukti. Janji, enggak ada bukti. Para bapak. Niku karome Abdul Qadir Jailani riyen nate kula teraken jenengan. Napa Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu ngerti bakal ana wong sing ngilok-ngilokno musuhi Abdul Qadir. Akhire wong iku lara. Ora iso waras. Tambane kudu mangan atine jaran. Sedina mangan atine jaran situk. Suwene 40 dina, berarti 40 jaran. Jaran tidak sekedar jaran. Harus kuda yang warnanya hitam semu merah. Tidak sekedar kuda yang warnanya hitam semu merah, yang kandangnya kandang emas. Leme turu sutra. Sampeyan kalah, kula sampeyan kloso. Carane ku sutra. Iku kanggo nambani wong sing besok bakal musuhi wong siji tok. Nggih.
Kula jenengan kok ngowahi musuh. Wong disenengi tok wae ora ngowahi kok memandai sing di nggih sing musuhi. Nggih. Jarene kok encut. Masya Allah. Ini kisah Qadir Jailani, Masya Allah, kekarom. Dhuwure sono maneh jenenge ithar. Al-ithar. Al-ithar itu adalah memberikan sesuatu pada dia sendiri masih membutuhkan. Masih membutuhkan. Penjelasan ini didawakan kalih Al-Alamah Abdul Hilal Al-Askari. Al-Alamah Abdul Hilal Al-Askari. Oleh Bapak ithar iku ngalah. Awake dhewe butuh tapi diwehno wong. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Qur'ane. Hanya Nabi pas ngumpul membahas ilmu. Tiba-tiba datanglah seorang laki-laki. Kuluk salam. Assalamualaikum. Ya Rasulullah, kula sowan ngriki mboten badhe ngaji. Tapi kula sowan ngriki badhe nyuwun mangan. Mriki kula niku luwe. Sing apik wong ku jujur ngoten. Mboten badhe ngaji, tapi kula niku luwe nyuwun mangan. Nabi dawuh kono njaluk mangan kono ning Ummahatul Mukminin. Sapa iku garwa-garwane Kanjeng Nabi? Lha ku garwa sanga ku kuwabeh diparani utusane niku wau. Kuwabeh niku jabane ma indana ilal ma. Ning omah gak apa-apa. Ana banyu tok le. Siti Aisyah, Umi Salamah, Siti Hafsah, wabeh garwa sanga takoni ma indana ilal ma. Ning omah gak apa-apa, ana banyu tok. Balik dengan Nabi. Ya Rasulullah, sedaya dawuh ma indana ilal ma. Sing melu ngaji sapa ben ngurmati tamune Rasulillah. Para bapak ngwacung kula ya kula. Sing dhisik dhewe ditunjuk kowe dhisik dhewe jak mulih ya. Ana panganan. Lan teko takon bojone, "Dik, ana panganan, Dik." "Gak ono, Mas." Wis kadung ngacung. Enten panganan namung sak piring, persiapane anak wau siang dereng dahar. Anake dereng mangan. Persiapan mengkenek nangis. Anu yo Dik yo. Kok nek nangis neng-nengen yo. Lelo-lelon. Lah iki pangan sak pingku weno tamu. Napa mentolo to Mas? Nggih. Aturaken tamu sak piring jenengan mboten ngrencangi. Carane ana. Sesundi iku suguhno bareng awakmu porak-porak dandane lampu, tapi citesen pisan lampune. Dimati ngono. Bareng nggawa piring meneh. Ngo, aku engko terus melu ning kono. Nah, aku tak etok-etok nyamuk-nyamuk. Iki jenenge pada dia sendiri masih butuh. Sing wedok ya urung mangan, sing lanang durung mangan, anake durung mangan. Iki jenenge butuh. Tapi ngalah diwehno tamu niku. Iku jenenge ithar. Iki paling tinggi para bapak. Paling tinggi. Dan iki sebab cek butuh diwehno wong. Nggih. Masyaallah. Enten lare pondok sing nate ngecakno niki. Dhewe luwe. Duit-duit 10.000 tok. Padahal ya butuh mangan, butuh ngombe, wayahe mangan. Kancane sambat, "Kang, aku luwe, Kang. Aku duit 10.000, Kang, pek-pek ngono." Ana sing ngono? Mbeletek. Tak ngandel.
Ku jenenge isar. Para bapak, wong mlaku maring Gusti Allah dengan zuhud, makom zuhud. Niku mesti ngalami isar. Nggih, isar iku ngalah. Ngalami. Nggih mlaku dhateng Gusti Allah ku mboten namung terus wiridan tok mboten. Wong sing saleh iku alqaimu bi hukukillah wa hukukin nas. Wong sing sholihin, sing arifin niku nggih memenuhi hak-hak Gusti Allah. Hak Gusti Allah kaya salat fardu, poso fardu, salat sunat, poso sunat. Nggih. Sedekah fardu, sedekah sunat. Menolong seseorang, ya, mengampuni orang yang dolim, ya, nyambung sanak dan lain-lain. Niku jenenge memenuhi hak Allah juga memenuhi hak manusia. Enten kesempatan wong loro disambangi, ana kesempatan wong mati ditakziahi. Niki jenenge al-qaim bi huquqin nas. Tapi wong sing sak memenuhi hak Allah, hak manusia itu namanya wong soleh. Wong soleh itu terus berjalan terus. Yeah. Akhirnya duwe kedudukan tawakal, makom tawakal, munggah maneh kedudukan zuhud. Yeah. Zuhud terus melaku terus para bapak. Kadang-kadang sampai yeah. Ya mbak niku masalah isar niku wau pengen haji. Ora situ haji mergo ana wong melarat, wong butuh. Sinten Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak niku berjalan numpak bihol keledai melintasi nggih Irak niku kota Irak. Terus badhe datang Baitul Haram. Lah kok wonten tempat sampah niku pedhok wong wedok mbubuti bebek. Bebek ku dibubuti, lari dibubuti. Ditakon mbek Abdul bin Mubarak, "Bu, sampean teng negara Irak kok mbubuti bebek?" Niku bebek teng tempat sampah niku bebek dibeleh napa bebek batang. Batang muni ngono wedok niku. Lho nek negara Irak kok mangan batang kok arepmu dhewe. Sampeyan gak ngerti, aku wis 3 dina gak mangan. Anak-anakku 3 dina gak mangan. Katimbang mati napa mboten kenek mangan batang. Akhirnya nangis, Pak. Nggih, Abdullah bin Mubarak. Griya sampean pundi? Ning kono, omahku ning kono. Nggih mun ngamantene ning omah. Nggih. Nggowo peralatan haji, perlengkapan haji, sak duwite pisan, sak bihole pisan, sak keledene dilebokno omahe wedok, Bu, mriki sampean pek kabeh, Bu, kula mboten situ haji. Abdullah bin Mubarak. Niki dalam perjalanan menuju Allah kadang nanggrok sing kaya ngoten niku. Iku jenenge ihsar, ngalah. Gak situ haji. Diweno wong sing kaya ngono iku. Sakniki enten sing peduli ngopeni wong fakir sing kaya ngono. Mula Bapak akhiripun nggih Abdullah bin Mubarak ning mboten kundur-kundur. Nggih. Namanya saja jalan kaki. Bareng wong-wong padha kundur saking haji, piyambake niku nggih kundur teng daleme. Wah, cara biyen haji Pak sing hormat geruduk. Apa meneh sing haji Abdullah bin Mubarak. Nggih. Nggih. Sing haji barang nggih melu hormat Abdullah bin Mubarak sing kondur haji. Jenengan dik napa Syekh anggene rawuh kondi.
saking haji, aku gak haji, tahun niki gak haji. Nggih kok haji. Mboten. Tahun niki kok hak lo mboten haji. Mboten haji. Ora diduduhno jalarane apa mboten duduhno. Nggih. Nggih, jenengan haji kok. Wong nalika teng mriku panggih kula malah jenengan titip niki kok. Niki kula beto niki. Titipan jenengan. Ning kono pethuk wong, ning kono pethuk wong. Akhire tambah iku mbuh aku gak paham apa sing mbok omong. Rumangsa dhewe gak haji kok. Jare titip iki mbuh kowe omong apa aku gak paham. Akhiripun para bapak nggih enten hatif. Swara tanpa rupa Abdullah bin Mubarak mergo sliramu ngesakno wong fakir sangumu ngaji pelangapen mbok wekno wong fakir akhirnya awakmu hajimu diganti malaikat di malaikat gantene awakmu ya ngajekno awakmu malaikat iku mendo-mendo rupa awakmu. Bahkan itulah haji yang paling diterima hajimu. Di ajakno malaikat. Lho niku para bapak isar ngalah sampai kepada Allah. Ten malih para bapak. Iya. Wong sing isar niku ngalah. Nggih. Niku hikayahe sinten seorang melarat nggih. Wong sing melarat anak-anake mboten mangan sing wedok mboten mangan akhire ngalah nggih. Nggih, akhire ngalah diwe sing wedok kudung kon ngedol. Bareng didol payu duwite diwehno wong njaluk. Mukape ditukono apa nek wong njaluk diwehno wong njaluk. Akhire malih nggih diparingi napa kalih sing wedok kongkon ngedol didol arep tukokno apa-apa ana wong njaluk meneh diwehno wong njaluk masyaallah. Mun bapak lengkapi cerita Selasa depan insyaallah. Dan iki dereng kula waca terjemahe dereng kula waca kejelasane dereng kula waca keterangan insyaallah Selasa depan kanten panjang iki ceritane. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatih husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim ya hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim ودنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك
ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.